Wis ini Don, nggih duduk. Screenshot ya ready. Oh, wis ini gede. Showernya ready lho. Sebelah kiri kene iki ono wastafel ngene ambek koncone sisan. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua e. Nah, iki nang lantai kedua e to, spesies wombo kok ngene dadine wis aman cara simpangan ngono yo. Nah, kene iki ono lampu sisan, cemrentel ngono lho. HP yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki yo. Nah, lurus mrene. Nah, sebelah kanan iki iso digarah rong tamu. Nang karep kene kanan iki yo ono balkon sisan. Nah, saiki langsung menggok mrene sing sebelah kanan yo. Nah, iki nang gone kamar tidure. Oh, ndukure lampune apik kristal ngono yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki menggok sebelah kiri kene